Naron Indonesia. Sekar Naron Indonesia. Iki lho jangkilane. Aduh. Saos.
sampilane. Yuk, yuk, yuk. Yuk.
saka rukun akeh kayung-yung mesti srana iku tetep jembuk daliki ing kanembok condong kita Yo. Oi, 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 oi. Oi, oi. Sekar Narok Indonesia. Jatilan Indo. Iki lho. kesenenganku Heeh, heeh. Suwang kritik kelentar membuka tutup putih atau bolero-lero sopong bawa delik ake sirpong delik kopong sirpong delik kopong kesenanganku ae yo nyong
Yuk, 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 yuk. Ayo, halo, halo. Sekar Narok Indonesia. Yo, yo. Hea, hea. Iya. Sekar Narok Indonesia. Indonesia. Kesenangan aku. Yuk. Halo Mas. Yuk, yuk, yuk.
Trek turun lurung tepuk kritik trek tertepuk deder Jarakan, jarakan, jarake, jarake ta. Jarakan, jarakan, jarake, jarake ta. Sing tumpang karo keteng diiring para kadang cicikno cek turut durang ketepuk kritik ketepuk kritik ketepuk deder. Sing nomak Sara putri sing ngiring para mantri cek nom dek turun ketepuk kritik krok ketepuk deder. Jarake, jaran more. Jarake, jaran more. Sing numpak den ayo jarane, ayo dhewe cekno sasengai ketepuk ketepuk deder.
Suarane komso hati titurangga asale saka jati lan surya budaya Iyo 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 iya iya iya
biasa sih. Konco-konco Sekarnaran Indonesia sinarangan Surya Budaya. Aku biar tenang iki Sekarnaran Indonesia. Lagune napa Mas? Napa masukan? Konjem nika wonten pamundutan saking konco-konco penari. Iki lho pawang Indonesia. Heeh. Kok nek niku njaluke karo Mas Nanang, pawang Indonesia. Apa nyuwun apa? Keri-keri. Apa nang? Apa Mas Nanang? Lah justru nek omah ra apa-apa mbangane jenengan senengane ning jaba. Heeh. Ayo, piye? Iki mau wis WA karo aku. Nggih, pripun? Sesuk makan meruput Masteri ngono. Kon makan dhewe mesti. Oh, gitu lho kono. Ya mulakno rasa aeng-aeng. Gek wis tuwa iki gek anteng ning omah wae kok ya. Tuh keiling ibadah wis sepuh. Rungokke kuwi lho Mas. Kudune kuwi dienggo pengeling-eling kok, Mas. Lho ayo mumpung. Padahal biasanya mangkat bareng to, Mas. COD. Oh, COD. Oh, COD nah. Alah. Iki jane topike apa to, Iya, Cok? tak anteni kono ya Masteri. Ngono iki Mas Nanang iki. Lah kene iki lurahe kok rumangsane. Kene iki mau promo, ono diskon Mas. Kok leapil? Heeh. Ngene. Oh, alah. Are yo kecamate kono kae. Inci, tasnya wiji sumangga Mas Mbak Caos Panglipun. Pacobane ngurip wonten ugi ketinggalan kereta. Mbak Sita ada? Ada permintaan dari Mas Pandel, nyuwun sabar. Ada juga Puspita Nala. Kita nala. Iki ben yogane do tambah sabar apa piye to Mas iki Mas? Koyone dhewe sik kon sabar, Mbak. Awak dhewe. Ya Inci. dikasih ya Mas ya. Rasa kira karuan, kopi kopi lagi nih rasane baik tenan. Makan angkut kali rasane kok padha tipi. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku kaya sapa sing tersu-tersu. Sok rasa tutup-tutup tutup ibarat paras satu sudah kita karo aku. Rungokno kembangan hatiku. Sayang aku temen saiki. Yen durung sakit nuruti apa karepmu. Aja sumarang ana dina liyane. Bakal tak upayane bodo piye carane. Cintaku ora bakal luntur sayang durung bakal goyang. Adegan hatiku blas. Aku bakal setia ora mungkin kedua. Atur suwun sampun ana ngandani iki. Saben dina goyang. Surya Budaya. Sekarnaran Indonesia.
Alhamdulillah sehat Mas. Alhamdulillah. Warasnya isih ora? Ora, ojo anti waras. Sama nikah sampan kabar. Sabarnya Sabar. sudah. Iya dikasih apa Mas? Puspita nala apa pajuban yang ore? Sik endi sik manut.